Bolo jadi ya, kembali lagi di channel Indra MV ya. Yo, jadi seperti biasa ya, di sore hari ini nyore seperti biasa. Ya, jadi kali hari ini nggak ada si Kevin Bolo. Jadi dene iki nyorene gerong loro, telu karo aku. Wah, ngumpul coy. Ngumpul sithik tapi. Oke, nyorene seperti biasa yang Waduk Gembong. Apa iki? Iki lho. Si Yoto, dene nganggo Vario KZR. Brenge cah. Vario KZR serene sih wis nganu, mesinnya wis up. Tapi gur up sa nganu kok, sa apa jenenge lah. Misal blok piston ukuran Vario iki standar piro sih kalau ya? Apakah di sore hari ini ada keceriaan ya seperti biasa? Ulah abang gas. Wih, ngeri. Nyorenya seperti biasa ya neng Waduk Gembong. Yes, andalan nyore andalan neng kono iku. Misal kon-kon kabeh ya, bolo-bolo kabeh nek ning Pati, kanggo nyore andalan neng Waduk Gembong. Ana neh sih keloro neng Waduk Logung, tapi neng Kudus. Nek neng Pati Waduk Gembong. Wah, enak Bolo. Apa itu lah apa itu? Wah, ini kayak ada kendo ini anuku. Montengku coy. Tapi aman sih.
hari ini jam piro iki? Jam 4 setengah 5. Nah, setengah 5 srengenge ngene sih. Anu saya bentir. Iki bis ziarah. Marai saiki Waduk Gobong ki nganu coy wis dipager dadi ku ora iso nggo nongkrong meneh. Kayak kae pas minggu wingi kan kae dipager to kae. Nah, iku dadi yo wis ora iso nggo nongkrong, paling kok sing golek panggon sing lurus ae. Neng kono kan kaya ana wit di iku, paling ning kono sih. Nah, neng sing wingi ku gak iso. Setahun sudah kita bertemu. Wah, wis satis ya ini ya. Berarti kemarau tenan sih iki. Wis satis coy. Wow, jadi wong. Oke, mengko jajal tak anu ya, tak review motore Yoto ya. Jajal mengko tak review nih. Nek tekan lokasi ya, guys. Tak review nih, guys. Wah, apik anjir. Jalannya semulai welek bola. Nah, ini lagi tuh ngonten nih. Seperti biasa ya, cah motor do ngonten wis ngene iku. Ya kayak aku ngene iki lah.
rombongan nganu iku. Rombongan apa ziarah. Kan iki nek marak Sunan Muria sih ya. Sebenarnya iki dalane iki marak ning Gunung Muria, mesti Colo lah. Panggon-nggon ziarah-ziarah nih kuwi. Nek Waduk Gubung ki gur ngisore Colo, ije ngisore. Aku seneng suarane iki coy, iso ngker. Iki nek nggo kenapa sing sarangan setengah terus sing bujel kae sing kaya eguan kae bentuke mesti ngker sih. Oh iki ana neh. Ya wis tekan di tekan Trowelo sampai tekan coy. Wih. Wah. Gede-gede wong. Ramen ya nopo iki? Watise bola. Kene wis watis. Oke, kita masuk. Lurus saya lurus. Nah, sip. Nah, gue kaya wingi coy dalane welek. Oke lah, tak penutupan sih ya. Mungkin videonya sampai di sini dahulu guys ya. Wis engko gari tak pateni karo review iku mau.
kayaknya jenek di aspal tepak sih, di aspal jos jis sih. Dituntun anjir lagi apa langsung dituntun. Terlalu ceper guys motornya. Iku mau soalnya sadurunge mangkat di nganu. Di apa jenenge lah, didunke meneh mau. Nang omahku kayak bengkel mau. Ya dadine tambah ceper ya. Jarine sih wis medun 5 cm sing ngarep dene. Sing kono ae lho, sing kono ae. Oke bolo, jadi kita sudah sampai. Yo, kita mau review varionya si Yoto. Jadi mau buat tonton bareng. Dek. Oh. Mana tonton, Mas? Yo, nganu jedok ah. Oh, jadi spion pakai apa ini, Mas? Spionnya, Mas. Ini yang masang kakak saya. Oh. Saya, ya. Oh, tak kirain. Ayo lho, TDX. Oh, TDX. Oh, spionnya TDX. Terus plat nomornya udah frameless. Terus oke iki mau didun kene. Sadurunge mangkat mau. Ini memang dari sini, Mas. Apa? Wah iya. Ori. Apa? Bukan karbon celup ya, tapi karbon vakum ini. Oh, karbon vakum. Iki tutupe. Tutupnya apa iki? Iki tutup asli kok. Oh, iki nganu asli. Oh, cuma mbok tambah iki. Iya. Oh iki anjing ini. Oke, terus apa nih yo? Nah, iki filter. Kok filter murah ini cuma 30-an, kok filter yang open ini. Oh iya nang lubangnya. Ya. Ini shock. Nah, iki shock-e. ACC Razor yang reguler, bukan Razor Pro ya. Enggak ada kliknya ini. Oh. Dalaman CVT tidak usah ditanya. Wes sampaikan iki. Wes sampaikan. Iya, Mas. Nanti banyak ditanya racikannya. Oke, CVT ini rahasia ya. Guys, apa? Hanya untuk pribadi. Terus fone ya. Itu aja, Mas. Ikut tok ya. Belum ada lagi kok. Belum ada lagi. Helm apa ya? Yamaha. Film Jitsu. Oh, Jitsu. JS1.
Apa genti tapi kok selik. Makane cete. Tapi ra apa-apa sih. Ting jadi iso mbok nggo. Oh iki dikai stiker. Oh ya sing ngene tok. Oke jadi ngene tok bola. Vario KZR. Karena buat beli ini loh. Apa lah? Slebor. Oga, bodi kasar full. Oh body card lho. Terus ngeletek iki mbok ginyo ora roh aku. Oh iya sing letek ya. Yes. Oke bola jadi segitu saja untuk vlog hari ini. Ya penutupan. Piye penutupannya? Yes bareng. Kata-kata biasanya kayak bisa kata. Oh yes ra iso kata-kata. Iso. Apa. Wajar jika kulitku hitam karena mainku di bawah terik bukan di bawah gemerlap lampu diskotik. Siap. Oke, bola sekian. Sampai jumpa. Siap.